Assalamualaikum lur dulur. Gerak enggawuta pemandenge ati mung maring Gusti Allah. Lur dulur, pohon mangga baru ditanam 2 tahun sudah berbuah. Tanah subur, air melimpah, dirawat dengan penuh kasih sayang. Nikmat Tuhan mana lagi yang engkau dustakan? Ngaji kias analogi, kiase wong urip iku kaya dene buah mangga, geang-geong gumandul ing uwite. Semono uga uripe manungsa tansah geang-geong, gegondelan maring sing kuwasa, urip terus bersambung pada Tuhan. Lahiri anut ing syariate Kanjeng Nabi, batini tansah gegiyungan ing Gusti Allah. Lur dulur, gerake nggawuta pemandenge ati mung maring Gusti Allah. Lur dulur, gerake nggawuta ana salat, ngaji, nyambut gawe. Gerake nggawuta wujud mbekteni wong tuwa, keluarga, anak bojo, sanak kadang. Gerake nggawuta tindak haji, poso wulan Ramadan, bayar zakat. Gerake nggawuta wujud tetulung mring sesama sesamining dumadi. Gerake nggawuta ndakwahake agama ora ketang mung sak kalimah. Kabeh gerake nggawuta pemandenge ati amung maring Gusti Allah. Lur dulur, ego hilang, hanya kemahaagungan Tuhan yang ada. Berkah dari ngaji pemahaman tauhid, tokno kebesaran makhluk sangka ati, lebokno kebesaran Tuhan ning ati. Tokno kemuliaane dunia sangka ati, lebokno kemuliaane Gusti ning ati. Banjur tumbuh kesadaran akan keagungan Tuhan, bukan keagungan ego, keakuan diri. Banjur tumbuh akan kemuliaan Tuhan, bukan kemuliaan dunia. Kita baru sadar kita tidak punya apa-apa.
kita tidak bisa apa-apa. Ora duwe apa-apa, ora bisa apa-apa. Bahkan semua ciptaan asline hakikatnya tidak punya apa-apa, tidak bisa apa-apa. Semua jagat raya serta isinya dalam penguasaan Tuhan, dalam genggaman Tuhan, dalam pengaturan Tuhan. Lur dulur, puncak kesadaran, gerake nggauta badan, pemandenge ati mung maring Gusti Allah. Bisa ngono kuwi ya sangka pitulung semata-mata pertolongane Gusti Allah. La haula wala ora ana daya kabeh amung kejaba ana daya kekuatane Gusti Allah. Sedaya puji bagimu ya Tuhan. Kawula amung sakderma nglampahi. Gusti kuwasa ndika kula zikir eling paduka. Tonton terus semua video. Mbok menawa ada satu kata, satu kalimat yang berhikmah, yang menyentuh hati, yang menyentuh kalbu yang paling dalam, yang tidak bisa lupa selamanya. Mbok menawa ada manfaatnya, bisa nambahi bakoh kukoh ing dalem iman tauhid makrifat. Ini hanya konten hiburan saja, bosku. Kalau tertarik silahkan tonton. Kalau tidak, tinggalkan. Banyak jalan menuju Tuhan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.